Aku kepengin meruhi bocah iki gedhe, bocah iki dadi dewasa. Sing sentosa otot bebaune. Karana bakal dadi calon jagone dewa, mrunah satru murka mungguing kayangan. Empu Ramayadi. Menawi mekaten kula namung ndederek pukulun, malah keleresan dinten-dinten punika kula mboten gadah bola dalah. Dewane wis padha kentekan akal. Apa donya kurang jalma, apa jagat kurang umat. Kok bocah wingi sore wis didadekake jagone para dewa. Wis ora susah kakean gunem sing tanpa guna. Enggal tindakno. Patenono bocah iki. Sekibu. Dewa wis mlinger kiblate. Bocah durung bisa apa-apa kok kon ngadepi patih Sekibu. Yo. Ora teges aku mateni wong kang tanpa dedosan. Nanging aku mung nindake giri sayembaraning para dewa. Bocah kang isih abang tak untal mongso ngambal cetak kowe. Wis iso brangkang. Wis belajar mlaku.
Lho, adik wis iso ngadeg. Iki jane bayi apa? Ndak kemah-kemah ndak kepruke kok ora ginawe rasa. Lho. Malah nyedhit. Ngece kowe bangsat. Guyu. Koclok lho. Asem iki. Weh! Yo jagat yo dewa yo bathara. Iki jane bocah apa? Kulite tek alot kaya ban jero. Tak kemah-kemah ora catu babar belas. Dewa, kowe aja jarak karo patih Sekipu kowe. Aku wegah musuh bayi iki gedhekno luwih dhisik. Senadyan isih bayi, bocah iki wis katon kasektene. Ketitik dipolo gantang dicakot babar pisan ora tumama ana kulite. Sekipu. Yen pancen kita pengen bayi iki tak gedhekke luwih dhisik, ya tak turuti kepengenanmu, Sekipu. Kepengin meruhi bocah iki gedhe, bocah iki dadi dewasa. Sing sentosa otot bebaune. Karana bakal dadi calon jagone dewa, mrunah satru murka mungguing kayangan. Empu Ramayadi. Menawi mekaten kula namung ndederek pukulun, malah keleresan dinten-dinten punika kula mboten gadah garapan. Pandemu dina iki sepi Empu Ramayadi. Nuwun inggih. Mboten wonten ingkang nggarap gamelan sak mangke. Ngono. Nuwun inggih. Tukang pandhe sakniki pun sepi ya. Lah nek sepi gaweanmu kowe terus ngopo Empu Ramayadi? Nggih namung mandi bojo kula piyambak. Lah ngawur kowe iki. Ya. Terus piye carane, piye reka dayane supaya bayi iki bisa dadi dewasa Empu Ramayadi? Kula aturi pukulun, kula aturi perintah dumateng para Jawata kinen nglempakaken gamanipun. Sedaya dewa kadhawuhna nglebetaken dedamel wonten kawah Candra Dimuka wau. Mangke saklajengipun kula ingkang badhe murba Kang Sarta Misesa. Ya. Yen pancen kaya mangkono. Enggal tatanen bocah iki Empu Ramayadi.
Dewa. Aja lali cepakno senjatamu kabeh ya. Dek dilebokne ana kawah Candra Dimuka manut ya. Ora lali dewa-dewa wedok. Dewa-dewa wedok cepakno godhogno wedang ya. Ayo. Sing wedok suarane ngungkuli sing lanang. Apa peh lambene loro? Enggal tindakne. Kawah Candra Dimuka. Pangudarit yasra riwut Ruwedhi rawat wewadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi manghalat-halat uruping geni Candra Dimuka kaya-kaya arson dilat langit jumaleder swarane gawe giris wauta sampun kalebetaken sedaya gamaning para Jawata Gada bindi tumbak candrasa trisula keris cundrik sedaya wis manjing mring kawah dadya jenang ilang lebur dadi bubur tanggap sang Empu Rama Yadi den uncalake jabang tetuka mring kawah Candra Dimuka tansah wetawis dangu dadya satriya gagah prakosa glewo kaya golek kencana
Gatut kaca sigra gegana Ladalah wis dewasa. Ayo munggah ana ing kayangan. Madhep ngarsaning pukulun Manikaya. Iku saknyatane gunjang seret winangun
Anjrah kang puspitorum kasiliring samirana mre sekar gadung ngas gandanyo maweh rarasrahan maning driya Adi Guru, kula wonten dawuh Kakang, Kakang Guna Resi Narada. Dateng ajeng jengandika, ngajeng jengandika Adi Guru menika jagoning dewa ingkang sampun dewasa labet kajedi wonten telenging kawah Candra Dimuka Adi Guru. Mekaten Kakang. Inggih. Lare punika dipun jenang mawi saliring dedamel. Gada, bindi, tondak candrasa, keris, suksara, denda, cundrik lan sak panunggilipun. Dados pun jabang tetuka menika sak randuning badan dumados saking tosan lan waja mila boten nama mokal ototipun kawat balunge wesi rikma pamor sungsum gegala netra kumala lidah jingga waja saloka menur jangga suksara pundak denda dada blebekan wesi lengene bindi sikute petel epek-epeke cakra drijine gunting dengkule paron darese linggis dlamakane sikil pacul tungkake wadung uyuhe mawon wedang kopi kopine urung metu la iki nuwun inggih Kakang nggih kula sampun nyekseni pranyata jabang tetuka sampun gagah prakosa kenceng kumarenceng otot bebaunipun polatane ngengkreng jenggureng nanging lamun kapandheng katon kebagusane Kakang nuwun inggih si jabang tetuka menika ugi sampun pinaringan sandangan ingkang antawisipun caping Basunanda Kotang Antrakusuma ugi kasut padha kacerma. Dene daya kekuwatane caping Basunanda menawi den agem ana udan ora kudanan yen panas datan kepanasen. Kotang Antrakusuma karasuk sadroning kulit sak njabaning daging. Dene daya katiasane saged mabur tanpa lar, mletik tanpa sutang, ngambah gegana tanpa beda ing daratan. Ewadene kasut padha kacerma dumadi saking walungsungane Sang Hyang Nagaraja. Daya katiasane
lamun nedeng ngambah gegono saged ngungkuli lemah sangar kayu aeng miwah pandhita tapa dadya tawa tawi tawar. Nuwun inggih Kakang. Kagem jangkepipun pusaka lare menika badhe kula tambahi pusaka nami Kakang. Nuwun inggih. Lajeng badhe kaparingan nami sinten Adi Guru? Kakang, kula aturi nyekseni lare menika badhe kula paringi tetenger Raden Gatotkaca, ya Guru Handaya, ya Purbaya, ya Inten Simbarja utawi Krincing Wesi Kakang. Lenglenging driya mangu mangun kong kanduan remang lir-lirno tanpa kanin ing lir-lirno tanpa kanin ong yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang dia hukumo Asma Kinarya Japa sedaya menika menapa werdinipun Adi Guru? Raden Gatotkaca menika tegese kempaling karusan utawi dedamel. Guru Handaya menika kinasih dening Hyang Guru. Purbaya menika ageng panguwasanipun Inten Simbarja menika mengku teges pepetingane satriya. Krincing Wesi menika anggadhahi mengku werdi kekuatan ingkang sanget anggegirisi Kakang. Kagem jangkeping si Gatotkaca gandeng jabang tetuka utawi Gatotkaca menika sampun dewasa. Nanging Gatotkaca supe dereng pinaringan suwanten Kakang. Oh iya ya. Niki durung wonten suwarane, dereng wonten Kakang. Pramila badhe kula iseni gandeng sakranduning badan Gatotkaca punika cinipta saking tosan utawi dedamel. Suwaranipun Gatotkaca nuwun inggih badhe kula cipta saking guntur. Guntur utawi kilat utawi tatit badhe kula cipta kagem swantenipun Gatotkaca Kakang. Sampun Adi Guru, sampun Kakang. Cobi dipun dangu Gatotkaca saged nyuwara napa mboten? Jabang tetuka Gatotkaca. Kula wonten dawuh ukulun. Wah, kegeden iki, kegeden. Kegeden Kakang nggih, niki kudu disetel riyin. Kudu dilaras luwih dhisik. Makaten Kakang inggih iki gunture kenemenen. Bledeke kenemenen kula setele niki kengebasen cara son. Makaten Kakang nggih kula untire riyin. Panjenengan untir nggih saderenge dadi Dewa Narada niku operator sound system. Monggo kula aturi nyetel. Suwarane gegeden kula setele langkung rumiyin. Copipun. Jenengan dangu Adi Guru. Jabang tetuka Gatotkaca. Kula wonten dawuh. Wah,
Kenemenen. Kenemenen Adi Guru. Kebacut. Gatut Kaca. Kula wonten dawuh. Lagi pas. Lagi pas. Kenemenen nggih. Nek ngrenda kebacut. Nuwun inggih. Gatut Kaca. Kula wonten dawuh Wukulun. Ing ripalungguhan iki jeneng kita bakal ndak utus nyirnake mungsuh kang karabasing kahyangan Suralaya. Ingkang pengawak Prabu Kala Pracona sak patihe seki